Fatwa saya dalam masjid ya seperti itu. Sekarang tren apa boleh uang zakat diberikan masjid? Kulo jawab. Menurut Imam Qaffal, sabilillah itu artinya bisa masjid, bisa loh ya, bisa masjid. Tapi masjid saya ini lucu. Nak masjid digo sujud atau gon sesuci, misalnya alat-alat mandi lah, pokoknya sing digo sesuci. Ini cara kula gak masalah. Kadang masjid tuh ning desa sing Jumatan arang-arang, menarane wae ngentekno dhuwit 200 juta. Pagere entek 200 juta. Lho, kamar mandi sing kira-kira entek 50 juta iku cek nganggo sandal. Tutupe keran kadang coplok. Kalau menurut saya masjid itu satu paket dengan tohara, muga syarat saya sholat itu nak sucine sah. Mulane ning gone masjid itu Allah nyifati fihi rijalu yuhibbuna ayyatatahharu. Masjid yang baik itu siapa? Masjid yang di dalamnya itu banyak orang-orang sing sesuci. Saya ini paket sesuci itu melibatkan air. Kalau airnya baik, alat sesuci baik, berarti masjid itu baik. Nah, saya kira kayak masjid menarane larang, pagere larang, lampune wis sangka granit wapik, sangka macem-macem. Tapi alat sesuci nih, elek. Lah iku ora oleh. Jadi nggak bisa, masjid sekarang sudah selera kayak pagar, kayak batu granit sing tinggu keramik macam-macam. Nah, sing mutor yang pokok tempat sujud sama alat sesuci, tapi kan gak masalah pakai zakat. Tapi nak sing ora mutor yang tidak mendesak itu masalah. Nah, itu kalau ulama tahu bedanya. Zaman saya pikir masjid-masjid saat ini kan dibangun miliaran, sing sujud ya sudah seperti. Wes ngono mau jogo jam. Lah, masjid dikunci mau demi nglindungi jam. Masjid 2 miliar nglindungi jam sing regane mau 1 juta. Berarti dikunci demi nglindungi apa? Jam. Mengenai negara masjid pelindung jam, mereka ya masjid buka wae, paling gak ono nggon salat. Dan cara kula haram masjid dikunci sing sampai wong ra iso salat. Piye-piye wuqifa li salat, masjid itu diwakafkan untuk. Jadi kalau ruang dalam itu dikunci, tetap gerbang itu harus dibuka supaya andekan orang sholat itu bisa. Neng terase atau pokoknya minimal ada kamar mandi satu yang dibuka. Karena masjid itu diwakafkan untuk, kecuali sudah kasus real banyak preman, banyak lonte misalnya tidur di situ, beraktivitas maksiat di situ. Kalau real, syaratnya bukan tuhmah, real, itu baru boleh. Kalau kita ngalami ada orang lapor bahwa masjid yang di perjalanan karena sepi dipakai pacaran macam. Kalau real, syaratnya tidak tuhmah, itu boleh. Tapi kalau tidak boleh, wakaf wong tiga sholat. Bareng ngono mung kula bolak balik lunga mandek ngono masjid, mandek wis sholat, jebule kuncinan kabeh. Bolak balik. Iki panitia ini bisa ngaji ta ora? Sing wakaf bisa akeh kan? Karena sing tepan sing ape salat wali ta ulama gede kan rugi tenan. Gak sido disolati ulama. Gara-gara kok dikunci. Takok ya alasannya, nak dibuka nih, Gus, jame ical. Oh, dados masjid teng mriki digawe kangge nglindungi jam ini. Ya, dikunci demi nglindungi. Jam mbek menit kan paling. Nah, cara kula setengah-tengah ngoten nggih. Ya oke lah, yang di tengah itu dikunci tidak apa-apa, tapi tetap teras-terasnya bisa dipakai nopo sholat. Piye itu diwakafkan untuk nopo. Memang banyak kasus ya, misalnya orang nakal di situ. Wong daerah kula mau kathah pengurus masjid cerita kula. Kathah, Gus, tiyang badhe ngising kebelet teng omah. Niku moro masjid badhe ngising. Perkarane WC-ne bukaan. Ning omah ra duwe napa? WC. Bar ngising ya mulai. Bar saya kula nggih nate disomasi. Kula pengurus masjid lho gak jadi. Saat aku lha sing ngono iku piro sak desa? Sekawan, Gus. Lah, sing moro masjid tapi salat 20. Lah, yo 80 mbok kalahno mbek wong papat. Perkarane walian, bareng dikunci walian sing ape jamaah kudu bisa mlayu mulai, perkarane masjid dikunci. Lho, kula nu kiai tenan, jadi sering wonten yang lapor macam-macam. Ya saya dengar betul, syarat kiai harus mau mendengar. Podo-podo nyata. Cara boleh jadi panitia milih ndi? Ya milih dibuka lah, yang 80 kok. Jadi parah-parah. Nah, kalau seperti itu harus kita mikir maslahat dan madorot. Ya, maslahat dan madorot. Di global ini malah ya, jika bangun dengan uang zakat dan nggak ada pilihan, zakat itu kalau bisa memang jangan dikasihkan masjid karena pendapat sabilillah sabilil khair itu minoritas sekali dalam fikih. Tapi kalau masjid itu dengan makna tempat sujud atau tempat sesuci, Yang mendesak untuk kepentingan sholat. Kulo lah longgar. Ya, yang saya ulang lagi, yang mendesak untuk kepentingan sholat. Nah, pagar, menara, apa, keramik-keramik mewah itu tidak terkait dengan mendesaknya sebuah nopo masjid. Ini kalau suwon sing ngaji kulo, misalnya bangun masjid nomor 1 alat sesuci itu kudu ideal. Idealnya gini loh, bayangno sing ra roh sesuci lah jadi suci. Kayak ulama-ulama dulu tuh, orang kalau mau ke masjid pasti ngelangkai air yang lebih dari 2 kolah. Paribasane cah cilik sing ra roh najis wae gelem ra gelem sikile ijik mergo ngliwati banyu. Kalau sekarang itu udah usum ya, karena orang sekarang lengkek, kesehatan itu tidak steril, wis ono krane lah. Wong saiki ya engkek era karuan. Ono steril, ono macam-macam. Boh mari kuman, boh, Mas. Tapi itu penting. Piye-piye sifat masjid itu fihi rijalu yuhibbuna napa? Ayyatatahharu. Masjid yang baik itu diisi oleh para penghuni sing seneng napa? Sesuci. Tentu sesuci itu alat utamanya napa? Air. Jadi ini kalau fatwa tenang. Kalau seperti itu gak apa-apa. Tapi sekarang masjid kan gagah-gagah. Pagere wong mewah-mewah, tulisannya gede gede, lampune mewah, tapi ra ono sing ngiseni. Gagah ora karuan. Nah, itu yang maksud itu yang kata Nabi alamat kiamat itu sebenarnya umatku naik berlomba-lomba bangun apa? Masjid. Tapi kalau bangun yang tempat sujudnya, tempat toharohnya itu bagus. Ya, mergo fihi rijalun yuhibbuna napa? Ayyatatahhar. Mun kula terus nangis. Wasa'alu lan takok sapa kafir Mekah hu ing Nabi an waqti qiyamis saati, saking wektu kapan terjadi kiamat. Fanazala mongko tumurun apa qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illallah. Qul ngucap sira Muhammad la ya'lamu ora ngerti sapa man wong fis samawati kang ing pira-pira langit wal ardi lan bumi. Minal malaikati saking malaikat wan nasi lan manusa al ghaiba ing barang gaib. Emat tegese perkara ghaiba kang gaib apa ma anhum saking para manusa lan malaikat. Illallah kecuali Allah. Lakinillahu tetapi nek Allah ya'lamuhu ngerti sapa wa ta'ala ing barang gaib. Wa ma yasuruna lan ora bakal ngerti sapa wong akeh kufaru Makkah tegese kafir Mekah kalau irihim. Kaya liyane kafir Mekah ayyana yub'atsun, kapan diterjadekno iku kabeh waqta yub'atsun. Tegese kapan iku ditangekno sapa wong akeh. Balid daraka ilmuhum fil akhirah atau bal adroka ilmuhum fil akhirah. Adroka biwazni akromani mboten kira ai kita. Bimana hal adroka wa fi qira'atin ukhra iddaroka balid daroka. Bitasdidid dal kados kira ai kita balid daroka ilmu wa asluhu ti asli iddaroka tadaraka ubdilat diganti apa tau tak dalan ing dal. Wa dhimat lan dene idghamna apa iki kila dal fi dal ing dalem dal. Wastu lipat lan den tarik apa hamzatul wasli apa hamzah wasal. Eba lahu walahiqa tegese tumeka lan tuk tata ba'a wa talahaqa. Tata ba'a terus menerus talahaqa saring susul menyusul. Apa ilmuhum ilmune wong akeh fil akhirate dalam akhirat, biya tegese dalam akhirat. Hatta salu sing takok sapa ngakeh an wektu majia saking wektu terjadine kiamat. Ele sategese ora ana apa alam perkara kadzalika kaya persangkaane tiyang kafir. Balum balik wong kafir fi syakin ing dalam mamang minha saking terjadine kiamat. Balum balik wong kafir minha saking kiamat tu amuna iku picek kabeh. Dadi Allah nek duka ngendikan wong kafir iku picek, manane picek ora picek fisik, ora mengenali kebenaran iku. Jenenge napa? Picek. Mane kadang ulama iku yo kasar. Manjen kadang Quran nek duka yo kasar, sumum bukmun umyun. Wis picek budhek kopok. Picek budhek kopok elek terus. Wis nek Allah nek duka yo ngoten. Balhum min amun, dasar picek angel lan terang. Min amal kolbi saking yaiku piceke ati utawa min umil kolbi saking piceke ati sama. Di amal kolbi itu umil kolbi. Wa te dawuh iki ablagu le balik mimma tinimbang dawuh qabla kang sedurunge iki wal aslu itu amin. Sangka dawuh amin ustus silat den anggap abot ustus silat dianggap abot apa adomatu doma ani jai sang iya. Fanukilat mung den pindah apa doma ilal mimi maring mim. Ba'da hadfi kasratia sause buang kasraine. Wa qala lan ngucap sapa alladziina kafaru sapa wong kafir aidan lan maneh fi ingkaril ba'si ing dalam ngingkari terjadine ba'as. Oleh ngucap aidza kunna ana ta nalikane te kita uturoban rupa lemah wa abauna lan ya bapak-bapak kita. Aina ana ta te kita la mukhrajuna bakal den tangekno kabeh nang kubure saking kubur. Laqatu ita teman-teman den janjeni kita hadza iki lah janji nahnu ya kita wa abauna lan bapak-bapak kita min qablu saking sedurunge iki. In hadza, ora ana iki illa asatirul awwalin, kecuali napa, cerita-cerita sing wis kelewat. Nabi pancet senengane cerita nak sok ben wong ditangekno saka kubur. Nyatane mbah-mbah kita mati nganti saiki ora ana sing tangi. Cara berpikir tiyang napa? Cara berpikir tiyang napa? Kafir. Jam ustura. Utai lafat asatir jame lafat ustura bidhomi kelawan dhommah. Eh ma tegese perkara sutira kang den tulis sapa ma. Minal kizbi sangking pira-pira kedustaan. Qul, ngucap sira Muhammad, siru, lumaku sira kabeh, fil ardi dan bumi, fanzhuru, mongko angen-angen sira kabeh, kaifa kana, hale kaya apa ana apa, akibatul mujrimin, apa akibate wong sing nglakoni dosa. Bi ingkarihim sebab ingkare wong mujrimin. Wa ya utai ikilah akibat iku halakuhum, iku rusak al mujrimin, bil adzabi lan disiksa. Wala tahzan, lan aja susah sira Muhammad, alaihim ing atase prilakune wong kafir, wala takun lan aja ana sira fi dhaiqin ing dalam kerupekan. Muhammad ki rasa susah nak dikomentari wong kafir. Mimma sing apa wae yamkuruna kang komentar sapa wong kafir ing ma. Kang gawe rekodaya sapa kafir. Utawi iki dawuh tasliyatun, ngerem-ngerem. Manane menghibur lin Nabi maring Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ay la tahtamma, tegese aja gawe susah sira, bimakrihim kelawan rekodayane wong kafir. Ngrekodaya alaika ing atas sira. Fa ana mung te ingsun nasiruka iku zat sing nulung kowe, alaihim ngalano ing atas kufar. Wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Kula terangno masalah paham-paham sing macam-macam. Mau kan Allah dawuh qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah. Dados sing ngerti barang gaib, apa sing terjadi sesuk niku hanya Allah Subhanahu wa taala. Itu menjadi firqah besar di dunia. Sampai mereka menafikan bahwa Nabi juga tidak tahu perilaku kita sekarang. Jika mereka mengingkari semua hadis tentang solawat yang bahwa setiap solawat itu dipertontonkan di Nabi, kemudian Nabi menjawab solawat setiap umatnya. Ya, setiap apa? Nah, itu bohong besar. Allah itu ngendikan hanya begini, yang tahu barang gaib itu hanya Allah. Oke, kita sepakat, yang tahu barang gaib hanya Allah. Mestinya ditambah dan yang dingertikan Allah, dan yang cuma yang dingertikan Allah itu ngertinya karena lagi-lagi karena diberitahu. Dan itu ada ayatnya juga, ayat ini shorihah jelas. Allah mensifati dirinya itu alimul ghaib, ini di surat Jin. Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa manirtadha mir rasulin. Ya, illa manirtadha mir rasulin. Allah itu zat yang tahu alam gaib dan alam gaib yang di ngerti, yang dimengerti Allah itu tidak pernah dipertontonkan atau diajarkan ke yang lain kecuali rasul yang diberi ridho. Jadi artinya apa? Ada beberapa barang gaib yang Nabi dingertikan. Paham ini loh maksudnya? Tapi ya tetap dia, karena posisinya Nabi itu di. Saya beri sekian contoh, misalnya begini. Waraqah bin Naufal itu orang Nasrani, tapi dia penginjil yang sejati. Nah, dia tahu bahwa Nabi akhir zaman mau lahir di angkatan dia. Ya, akhirnya ketika Nabi sowan setelah mendapat wahyu, kata Waraqah kan, "Kamu itu Nabi benar dan Anda dapat wahyu kayak Musa. Sayang saya sudah tua. Andai kan saya masih muda, saya akan membela kamu saat kamu diusir oleh kaum Anda." Terus kata Nabi Muhammad, "Masa saya diusir?" Terus kata Waraqah, "Orang seperti kamu pasti ngalami diusir." Itu satu hari setelah Nabi Muhammad jadi Nabi. Kemudian beliau diusir setelah 13 tahun jadi Nabi. Gitu, misalnya jadi Nabi umur 40 tahun, diusirnya kan tahun 53. Nabi umur pinten? Itu kan barang gaib, tapi tercatat dalam aturan-aturan kriteria Nabi agar Nabi ya sebenarnya alami diusir. Nah, itu ya barang gaib, tapi orang bisa tahu karena di ngerti. Sekarang di Masjid Biru, Masjid Khodro di Turki, itu ada di kubahnya, di menaranya itu ada tulisan lataftahunnal Qastantiniyah walatunfiqunna kunuzaha fi sabilillah. Itu Imam Bukhari meriwayatkan itu tahun 200 Hijriah. Saya ulang lagi, 200 Hijriah. Dan itu hadis ditulis, dibaca ulama seluruh dunia. Zaman itu Konstantinopel masih dalam kekuasaan Romawi. Konstantinopel Turki ini. Konstantinopel yang terkenal teng Turki. Setelah 600 tahun dari hadis itu diriwayatkan, Konstantinopel ditaklukkan oleh Pangeran Al-Fatih. Jadilah negara Islam. Makanya masjid ini jadi masjid apa? Al-Fatih. Tapi Nabi berani ngendikan itu. Taunya karena di ngerti. Paham ya? Makanya maksudnya kecuali yang diberi ngerti Allah. Jadi keliru kalau ada orang ono wali kiai kok ngerti barang gaib, sing weruh barang gaib mau apa, itu benar. Tapi Allah punya hak mengertikan yang diberi ngerti. Mergo ono istisnae napa nggih? عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول. Jadi Allah itu zat yang tahu barang gaib dan tidak akan mengertikan kecuali sama orang yang dikasih. Di antaranya tentu Rasulullah. Jika Rasulullah bisa ngendikan سيأتي على الناس زمان, nanti di akhir zaman ada perilaku begini, begini, begini. Coba sekarang lihat, saya itu hafal sekian teks tentang Syam. Nabi ketika ngendikan akhir zaman apa? سيأتي ini, terus diantaranya apa? ويكثر الهرج, dan nanti banyak pembunuhan. Di mana ya Rasulullah? فأشار إلى الشام. Nabi menunjuk apa? Syam. Orang tahu semua, sekarang pembantaian terbanyak di Syria. Syria itu Syam. Israel Palestina juga. Zaman itu Nabi ngendikan pertanyaan, وما الهرج، كثرة الهرج, di mana ya Rasulullah? فأشار إلى الشام. Itu diriwayatkan Imam Bukhari tahun berapa? Tahun 200 Hijriah. Sekarang kejadiannya sekian ratus tahun setelah dawuh Nabi. Itu ya barang gaib, Nabi pirso. Itu makanya istilahnya yang tahu barang gaib siapa? Hanya Allah. Tapi kamu jangan berhenti di situ. Hanya Allah dan yang di ngerti. Paham ya? Jadi sama terus jangan menolak. Quran jelas sing weruh barang gaib apa tok. Nabi lah weruh. Wah, ya kebablasan sampai. Lah Nabi ra weruh barang gaib ora weruh swarga neraka ora ketok. Sesuai bantah Nabi pisan. Nah, surga itu gini-gini. Kok tahu ya Rasulullah? Kan barang gaib. Yang tahu kan hanya Allah. Ya gendeng bareng ya teman-teman. Lalu pentingnya ngaji seperti itu. Ya, jadi إلا من ارتضى من رسول. Kecuali orang yang diberi ridho Allah, termasuk Rasul. Tidak hanya Rasul itu tadi, atau yang diberi ngerti Allah kayak tadi Warokoh bin Naufal, Salman Al Farisi. Salman Al Farisi itu orangnya terpelajar, dia orang Nasrani itu kan, putrane pendeta, pinternya ra karuan. Umurnya 120 tahun. Dia itu ngaji ke pendeta beberapa kali. Setiap ngaji diomongi, wis ora usah ngaji mbek aku, wis ngaji mbek sumbere wis. Sapa? Nabi akhir zaman. Sampai empat pendeta, lala pendetanya bener. Titenane nak dekne nabi ku piye? Ya nabi ku ya lucu, alamatnya ku lucu. Beliau itu لا يقبل الصدقة tapi يقبل الهدية. Tidak nerima sodakoh tapi nerima hadiah. Padahal barangnya sama. Sampai Salman Al Farisi itu menjadi buruh di Medina. Padahal dia orang Persia, orang Iran. Pas jadi buruh dapat upah, dibelikan sesuatu itu, datang ke Rasulullah. Zaman itu dia belum Muslim. Ya Rasulullah, saya ini orang asing, ingin memberi sodakoh sama engkau. Jawab Nabi, saya tidak nerima sodakoh. Terus nyuruh sahabat, eh cung cung pangan, aku ora oleh mangan sodakoh. Salman Al Farisi bilang, هذه واحدة, ini satu alamat. Setelah seminggu dia kerja lagi dapat uang. Ya sama, uangnya sama. Orangnya ya sama, Salman Al Farisi. Yang diberi ya sama, Nabi Muhammad. Ya Rasulullah, saya punya uang. Ingin saya kasih hadiah ke kamu. Nah, berarti diterima. Iya, saya nerima hadiah. Diterima. Padahal barangnya ya bodoh. Hanya dibahasakan sodakoh sama hadiah. Itu menunjukkan bahwa dalam nubuah itu ada sandi. Sama-sama posisinya dikasih, tapi dibahasakan sodakoh Nabi menolak. Dibahasakan sodakoh hadiah Nabi menerima. Itu ya barang gaib. Salman tahu itu jauh sebelum kenal Nabi, tapi dia tahu bahwa di antara definisi Nabi atau alamat Nabi seperti itu. Dan nanti ditemukan ya persis seperti sifat yang dikenali lewat kitab-kitab rujukannya itu. Nah, itu boleh karena di ngertikan. Karena apa? Di ngertikan. Banyaklah cerita-cerita sahabat yang alim, masyur itu sih. Itu di kitab-kitab hadis masyur. Sayyidina Umar itu ketika di Medina pasukannya terdesak di Irak. Irak Medina itu penerbangan 2 jam. Penerbangan 2 jam, bisa bayangno jauh. Itu pasukannya terdesak, Umar dari Medina bisa mimpin pasukan yang di Irak. Semua pasukannya dengar suara Umar. Beliau pas khutbah, "Ya Sariyah al-Jabal," kalau aja apal tadi. "Ya Sariyah al-Jabal, hei pasukanku, kamu harus berlindung di atas gunung." Pertama pasukannya sudah santai-santai di ruang terbuka. Di sana kan gurun pasir ya, kalau ruang terbuka itu bahaya sekali. Semua pasukan dengar suara Umar. Akhirnya mereka sembunyi di atas gunung. Nah, itu ya barang oh, coba jarak Medina. Sampean kene kitab mbok waca ora roh trahum. Iku Medina iso delok pasukan teng ngerti musuhnya liwat kene, pasukane ning kene, kalau nggak dingertikan, diperingatkan, bahaya. Kaget sing ngrungokno khutbah. Umar piye karepe tengah-tengah khutbah. Bilang, "Ya Sariyah al-Jabal, ya Sariyah al-Jabal." Itu semua pasukannya dengar. Setelah sekian bulan pasukan itu menang pulang, mereka cerita semuanya mendengar suara Umar. Terus yang Jumatan ya cerita, kita juga janggal karena tahu-tahu Umar bilang, "Ya Sariyah al-Jabal." Karena ya Umar bisa gitu, tapi karena di ngertikan, dikasih keramat seperti itu.